Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar Anjarwening. Wah. Anak tambahane. Maksudnya Mas Akbar dan Anjarwening ngono. Oh iya. Ini anu lho Mbak. Kolaborasi yang luar biasa Alhamdulillah. antara AM dan AB gitu. AM ki? AM itu Anjarwening Musik dan AB itu Asta Brata. Asta Brata luar biasa. Dan rame gayeng ya Mas. Rame-rame luar biasa. Terima kasih. Moga-moga ada waktu lagi untuk berkolaborasi dan kawin itu tadi ya Mas. Iya. Iya. Jadi antara Anjarwening Musik dan Asta Brata itu harus kawin, Mbak. Harus kawin. Iya, itu maksudnya kolaborasinya biar berjalan dengan baik. Iya, harus mutualisme artinya gitu. Saling mensupport. Saling mensupport ben tambah rame ya Mas ya. Betul. Aku malah kelingan loh Mas Akbar. Kelingan kados pundi, Mbak? Bernostalgia apa ki jenenge? Pertama kali aku ikut Asta Brata toh Mas. Nggih. Iki seragame orange. Nggih. Orange. Biyen ning ndi yo? Ning Sumber Nongko Macanan, Macanan. Biyen aku dhewe. Saiki dikancani karo musik. AM. Remen nak kula AM niku cet remen. Maksudnya musik iki musik. Seger Mas, seger. Kayak paracetamol. Ora apa-apa kuwi jamu ya. Maksudnya itu ini loh, Anjarwening Musik gitu loh. Iya. Terima kasih ya Mas Akbar. Sama-sama, saya juga mengucapkan terima kasih. Kita itu lama tidak jumpa loh Mbak Prigel. Lama sekali, sudah ada 5 tahun ya kita nggak berjumpa Mas. Yaudah kok suwe menyapa warga masyarakat Sumber Depok. Nggih, alhamdulillah dalu menika kula sak kanca rombongan Asta Brata dan AM saged sowan di hadapan masyarakat Depok, Sumberjo, Gondang, Nganjuk. Nggih leres nggih. Betul. Dongake ya Mas Akbar. Dongane pripun? Mugi-mugi ingkang rawuh sedaya mawon dalu menika tansah pinaringan rezeki ingkang lancar. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Sing gadah utang muga-muga utange gek ndang lunas. Amin. Sing urung duwe jodoh muga-muga ndang diparingi jodoh. Amin. Sing gadah penyakit muga-muga ndang ilang penyakite. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kula mireng pekabaran kalau wingi Mbak Prigel nggih sakit to Mbak? Gerah to panjenengan. Sakit to Mas. Lah nggih kula kan mboten sempet niliki panjenengan to. Niliki. Nggih. Niliki itu apa? Niliki menjenguk. Oh jenguk. Tak kira lek niliki iki ndilat. Duh, Oh enggak ya. Niliki kan paribasane kayak makanan kan mencicipi kan didilat ngono Mas. Nggih. Maksudnya itu apa ya? Nili iki piye ya bahasane Indonesia apa ya nili menjenguk. Iya enggak apa-apa, tapi kan Saman sudah WA aku. Cepat sembuh ya Mbak Prigel. Saman kan sahabatku. Sahabat soulmate. Nah, iya. kita kan senasib serumpun sepenanggungan. Antara Sinden dan Dalang itu harus kawin ya. Alah. Ya. Mbak Prigel. Jenengan mau pondongakne to. Maksudnya itu masyarakat sing duwe sakit semoga ndang sembuh. Sing urung duwe jodoh muga-muga dipertemukan dengan jodohnya. Iya, Saman kok amin banter dewe. Lah yo, itu maksudnya begini. Sampeyan itu selaku sudah saya anggap seperti kakak saya sendiri. Iya. Sudah saya anggap seperti kakak saya sendiri. Mila aku njaluk piye, Mbak? Menurutmu tutur panjenengan, maksudnya kriteria wanita seperti apa sing pantas mendampingi seorang Akbar Syahalam itu kados pundi, Mbak? Bingung aku Mas. Aku lek kon menjelaskan seperti itu tidak bisa. Karena selerane sampean ki aku bingung. Sinden yo. Nari yo. Apa neh? Bos campur sari yo. Terus tukang jaran yo, bos jaranan yo. Jadi sing di aku tidak bisa. Kamu jangan tanya kepadaku karena itu kan menurut hatimu sendiri Mas Akbar. Kula niku penting bolong kok.
Maksudnya Iya, iku Dek. bolong pikirane supaya nek wis omah-omah iso membedakan menyaring mana yang baik dan mana yang buruk. Alah, ngono ya bener. Seperti itu loh Mbak Brige. Iya ora iso no tekon kancane kan sing nglakoni sampeyan. Maksudnya kriteria wanita maksudnya secara karakter, Mbak. Secara Ngono lho. karakter. Heeh. Nek Mbak Brige iki kriteriane laki-laki sing piye upamane? Lek aku ya Mas ya. Sing ya paling ndak gede dhuwur. Gede dhuwur. Ya ben memperbaiki keturunan. Memperbaiki keturunan. Terus suarane apik. Suarane apik. Terus yo ngayomi. Oh ngayomi. Ngono. Lek sampean ki kira-kira ya Mas ya, Iya. sing pantas tinggi seorang Mas Akbar Dalang ini Heeh. sing podo-podo senimane. Oh. Berarti kan paling ndak ketua tayub. Ketua tayub. Ya sinden. Ganti. Sinden. Ketua tayub jare. Iki dalang gaul iki ra tau aku saiki. Ketua tayub mangklek. Seniman, Oh, seniwati. seniwati ya? Heeh, sinden. Oh iya iya. Sing dedeke iki gedhe dhuwur, Oh iya. cantik rodok gisul biasane. Nyapa sorak, Bu? Biasane. Oh, biasane. Heeh. Terus sing suarane apik. Oh. Ngono. Sik to iki aku iki njaluk secara karakter lho kok iso tekan dedeke, gingsule, tekan sing bos padha senimane. Secara karakter iki piye ngoten lho, Mbak? Secara karakter Sing ya sing pantes lemah lembut. lemah lembut. Sing baik hati, sing ngerteni sampean seorang seniman. Adewe ngerti toh seorang entertain itu dunianya seperti apa? Betul, Nah, betul. sing ora cemburuan. Ora cemburuan. Iya. Iya. Jadi misalkan sampean gandeng karaku, duet karaku ki ora cemburu. Ora cemburu. Kiranya Mergo kalau di panggung itu milik umum. Ah. Pelatku, Hah? pelatku Pelat kuning. kuning. Nah, untuk Milik umum. Sama, plat kuning itu nek kendaraan sapa ae oleh numpaki. Kendaraan Mbak Yu, kendaraan ya ampun. Kendaraan. Aku padake kendaraan no, Mas. Maksudnya kalau diibaratkan seperti kendaraan. Ayo yo. Loh, Nana arep maju ngarep dhewe. Alah engko sik. Anu sik, Mbak, Ya. atur panglipur. Oke, belum afdol kalau kita belum bersolawat, Mas. Wah, solawat dulu. Oke. Ini saya mengajak penonton semuanya yang hadir malam hari ini untuk bersolawat, Mas Akbar. ben berkah dusune, Mbak. Iya, ben berkah ki acaranya bersih dusun. Dusun. toh. Iya, kita bersolawat bersama nggih, Pak Bu nggih. Iya. Sedaya mawon nggih. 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 Mas tabono Mas. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sedaya yo. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Yo Heru. Iki sing nyauri Heru. Oh, ngaten. Yo. Upamane piye? Umpamane piye? Sampean dhisik. Iya. Omah gede, omahe sapa? Omah gede omahe Pak Lurah. Ana garasi nggo gawe apa? Garasine Pak Lurah. Yo sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ana mobil-mobile sapa? Tak sauri. Ya. Ana mobil-mobile Pak Lurah. Mobile Pak Lurah kok gedhi dawa. Sik piye? Ana mobil piye? Baleni. Ana garasi nggo ada apa? Lah iki lho. Ana lho. Iki lho, ana garasi nggo ada mobil. Lah, mobil gedhi mobile sapa? Mobil gede mobile Pak Lurah. Lah yo sholatullah salamullah ala rasulillah. Sholatullah salamullah
TV-ne sapa? Ana TV-ne lurah. Ya. TV gedhi, TV-ne sapa? TV gede TV-ne Pak Lurah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Saiki tak tekoni sampean kudu iso jawab. Kudu iso no. Kuwi kudu cerdas iki. Kudu cerdas. Awak dhewe kan spontanitas ya. Cerdas ki encer ning das. Ngono. Heeh. Terus. Ana kurungane nggih wadah apa? Ana kurungan dienggo adah manuk. Manuk gedhi, manuke sapa? Manuk gedhi, manuke. Oh, muni ya. Muni ya manuke Pak Lurah. Sampean muni ya manuke Pak Lurah, sampean apa wis ngerti manuke Pak Lurah? Sik. Mamane dibaleni ana garasi gedhe nggo adah apa? Gadah mobil. Nggo adah mobil gedhe mobile sapa? Mobile Pak Lurah. Heeh. Ana TV, Heeh. TV gedhe TV-ne sapa? TV-ne Pak Lurah. Iki mang kurungan gak ada apa? Gadah manuk. Manuk gedhi manuke sapa? Manukku dhewe. Wis amane ngono ae, Mbak. Gak sida Pak Lurah. Amane. Kok tak nek roh tak bluetooth. Iya kok bluetoothan. Ngapunten Pak Lurah. Semoga jenengan sehat selalu. Amin. Lancar rezekine. Amin. Muga-muga gek nanggap astabrataneh ya. Amin. Iki anu Mas, planninge nanggap astabrata iki 2 minggu pisan ya, Pak. Oh iya. Setuju? Engko kepala lurahe kok kepala desane kok anu engko. Omahe dienggo anu ditulisi ngarepe. Piye? Kepala desa sida ludes. Ludes tenan. Ya, Mas Akbar. Dalem Mbak Tadi Prigel. ada request. Heeh. Aku harus duet sama jenengan. Wah. Aku sowi ndak nyanyi. Kan biasanya duetku karo Mas Victor. Heeh. Saiki karo jenengan. Cek iso ora aku nyanyi. Isik ya. Isik to? Cek iso nyanyi ora enggak? Isik lah. Ya, jumeneng ya. Lagune apa? Oh, Ya, ya, kene. Oke, ya. Anu Mas, di Spoti. Sepoti no, aku pengen Mbak Prigel ngadeg Sepoti. Aku Sepoti musik, Mbak. Mas. Sik, hop. Spoti ngene. Tak pernah ucap hello ketika melambai. Harimau Malaya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Iki piye gerakane piye? Ngene. Tak warai. Manut aku. Iya. Mosok dalang ngadeg kok harimau lho. Terakne aku ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Mosok dalang ngono ngene. Kudu iso. Mau aku munggah panggung tak gagah-gagahne lho. Heh. Mosok kon ngene. Ora apa-apa musuh wong wedok ya ngono kuwi, Mas. Ayo bareng ning kene sampean. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Anu harimone wis pindah. Pindahnya ndi, Mas? Lah kan sinden pojok lho. Heh. Mas aku. Apakah lagunya? Heh, pisankah sama dhewe? Tapi sing nyanyi sampean lho. Ya, sing nyanyi aku. Ya, tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Aku wedi salah cekel. Mas aku. Akbar. Piye to kok salah cekel apa sih mbok cekel iki letong Mate iki. sanggul iki lho, sanggul. Iya, ini ada sebuah lagu. Lagunya apa? Ini ada sebuah lagu yang menceritakan seseorang Seseorang siapa? yang berinisial Inisialnya apa? Akbar.
Loh, inisialnya Akbar itu. Iya, gak. Ini adalah sebuah lagu yang menceritakan saman-saman back Sony. Anu kayak VTV. Iya. Ini adalah sebuah lagu yang menceritakan. Wih bakul es. Aku kadang meratapi suasana lho. Sing ngapi Mas sing melo dadine kenek suasanane. Dramatisasi niki kenek ya Mas ya. Nek iso penonton iki nganti nangis kabeh. Sampai nangis geru-geru ngono lho Mas. Ngungkuli telutur upama gamelane telutur. Ini adalah sebuah cerita seseorang yang bernama Ambon dan Nunuk. Nunuk. Iya. Nunuke sapa lho? Nunuke Ambon. Lho. Terus Nunuk sangat mencintai Ambon. Tetapi sakit Mas, sakit. nunuke sakit. Sakit Nunuke yang sakit. Nunuke apa ambone sing sakit? Nunuke sakit Mas. Lho, Lho. Mantap parah. Iya. Apa? Kok rono-rono. Oh, Ambon numpak motor, ya. Ambon numpak motor. Ambon numpak motor. Tetapi Iya. sakit yang dirasakan Nono Mas Ambon. Sakitnya gimana, Nuk? Nono menunggu kedatangan Ambon yang tak sudah. Nunuke melar mingkup. Mas teh ngenteni lho melar mingkup ambek pekane. Kembut. Sehingga mereka tahu ndi tebek sone iki. Beksone Mas, sing sedih. Iki duduk dono kasino. Iya ya Mas. Sehingga Wah, aku nek digandeng niku jiwa menafkahiku meronta-ronta lho. alah lambene Ya terus. koyok wani-wani yo dul. Gak wani aku. Terus. Tetapi Nunu. Ambon dan Nunu tahu bahwasanya titik tertinggi mencintai adalah mengikhlaskan dan mencintai dalam diam. Betul Ambon? Betul Nunu. Dan dewa cintalah yang akan mempertemukan mereka bersama. Nunuke kena lambe. Oh iya sorry Mas. Oke, tamat. Tamat. Ya, lagune kuwi. Oh, loh, iki wis berarti. Oh, urung. Temane lagu ki ngono kuwi Mang. Oh, iya. Antarane si Ambon dan si Nunu. Jadi si Ambon karo Nunu ki saling mencintai, Mas. Oh, Ning ada problem akhirnya mereka itu tidak bisa bersama gitu loh. Oh. Tapi aslinya mereka saling mencintai dalam diam. Tapi ya, rong rabi ya Nunuk meng. Rong. Lagi saya pacaran kok. Oh, cek pacaran tapi akhirnya nek masalah Terus akhirnya mereka tidak bisa bersama. Wah, eman-eman Nunuke lho kuwi. Yo bungkusan ae Nunuke. Arep tak jandal ning kamar arepe. Nyapa guyu nanggap. Guyu. Lagunya apa? Dewa Tresno no. Oh, Dewa Tresno. Kuwos katangon kula ngenteni Nunu. Mangga Nunu terus. Wis ganti deng ki. Heeh. Yo, Dewa Tresno. Iya. Dewa Tresno. Iya. Ya. Yo. Asap brother. Kuwos katangon kula
aku cinta padamu ora ngira yen wis kasep tekaku ya kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine Oh ngilaheng sekarang bawa langgang Dewa Dewa Asta berada ajar meneng musik hey Mangat janji dan sumpahku wingi Pada tresno sehidup semati Kau usah nangis Soman, sabar Soman Mong sawiji sing tansah nemugami muga sabar lan telaten angenteni mangkono yo bareng ketongo hanya nyuwun marang dewa yo hey Dewa Dewa Hoki lahir sekarang bawa langgan Mas Akbar oke semangat bro Cok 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 kalau aku hey Wos kedang mon kula ngenteni tika Lampu tresno nanging keloro-loro Hati iki saya ora kuat Aduh Kang Mas opo kudu Oke. nekat Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Labul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene atine. Gak usah nangis yo Mas, sabar yo Mas, Ya, sabar yo Mas. ya nuk. Cak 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 cak. Hey. Mangat janji dan sumpahmu wingi Ada tresno sehidup semati Demi cinta pengen duweni sewu cara bakal tak lakoni hey Mong sawiji sing tansah gemi muga sabar lan telaten angenteni ono yo bareng ndedonga hanya nyuwun marang dewa tresno hanya nyuwun marang dewa tresno Oke minta tepuk tangannya untuk Mas Akbar terima kasih luar biasa terima kasih ya Mas Akbar dalang kok jak pencilaan sing harimau sing nunuk Ya kapan nah garap dalang ilirang ini? ayo aku sowi lho ndak ngadeg aku Duh. Lepak geringgingen sampean. ya maksudnya iki nek pas dalang sowi lho ndak ngadeg ngene iki Nah makanya tak dek nih Mas. ya Nyapa toh? Mbak Prigel Dalam. niki wonten saking panitia mau kula dititipi wau sonten Iya. badhe yang akan naik Iya, siapa, Mas? dari keluarga panitia Nggih. tak bukane WA-ne WA aku ndi wong WA aku ndi yang akan naik nu niki menika Pak Mujadi kalian Pak Jito Pak Mujadi kalian Pak Jito dan juga Pak Arif. nggih Pak Arif. pesan dari panitia wau sonten niki Mbak Prigel Oh gitu. Nggih, Oh nggih.
Monggo. Monggo Pak Pun Cito, aturi Pak. tindak datang pepanggungan. Oke. Mujadi. Pak Mujadi sing pundi Pak Mujadi? Oh nggih, oh nggih. Oh ketemuan sama Loh. Iya ya, Dek. Loh. Wah, anu Mas. Berarti namung lah niki asmane sinten, Pak? Pak Daninek nika. Pak Cito nggih. Lah sing Pak Mujair wae pundi? Weh, Pak Mujadi. Apa? Oh, Pak Mujair mboten enten. Napa ngesaken napa Pak Cito? Pak Cito. Oh, nggih, iki duet antarane Geri Mahesa dan Sinta Arsinta. Tok. Wah, nyapa munggah tok. Enceng to, Pak. Munggah tok ewon. Niki lho. Malu-malu. Malu-malu kucing. Nggih, lagune mau napa? Ayang-ayang. Dewa-dewa nika nggih. Dewa. Apa? Duet karo Mas Akbar. Ora. Enggak to. Ndak iso. Duet karo Mas Heru lek no. Mas Heru. Iya, Mas. Mas Heru, ya. Iki anu cintaku sekonyong-konyong koder ini. Pak Dani, matur sembah nuwun nggih. Pak Cito. Pak Cito matur sembah nuwun mugi lancar rezekine, sehat panjang yuswani. Jeng ben nanggap anu Asta Brata dhewe nggih. Fit AM dan Prigel. Mriki lho Pak aja minggir. Lihat tengah mriki lho. Adewe koyo satru, Dek. Yo ki di ibu rawe dhewe kledeke. Oh. Ledek. Jenenge Chandra ngono kengke. Bos Tayube kan iki. Sing pengin duet asline Pak Wiwi lho. Halah ora. Karo aku wae ngono Cak. Ngefan karo sampean. Pak sinten? Pak Wiwi. Oh, Pak Wi. Nggih, sing dalu Pak Wi. Ayang-ayang nggih. Yuk. Yuk, Mas. Ayo. Barengan jar wening musik Asta Brata. Spesial Depok Sumberjo Gondangan Juk ada Mbak Prigel. Ada Mas Heru. Peteng rasane ati kananda sengiting lian hanyawan aku kowe lapo katresna. Wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba.
kaning ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwano ati kawula akan kula lapo tresno datan kendang saking coba parewangi tak pateni lahiring tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji Depok bergoyang bareng bersama ya. tresno iki abadi loh dewa-dewa ning asmara kuwano ati kawula anggon kula lapo tresno datan kendang saking coba parewangi tak pateni lahiring tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu isih nyawiji. Terima kasih. Anggar Bani Musik Iya. Asta Brata. Hey. Asta Brata. Suka Antar Oke. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Dimas Musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwano ati kawula anggon kula lapo tresno datan kendang saking coba parewangi tak pateni lahiring tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih duh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno datan kendang saking coba parewangi tak pateni lahiring tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Asta Brata. Anggar Bani Musik Terima kasih Mas Heru. sampun katuran Ayang-ayang sampun diaturaken. Terima kasih. Pak Lurah kali Pak Mujair. Oh nggih. Nggih kula timbalane, Mbak Nggih. Prikel duduk dulu. Oh iya iya iya. Terima kasih. Istirahat dulu. Nah, kena nggih tuku rokok cacah ya, Mas. Iya. Engko gilirane Pak Lurah ya, Neh. Aduh Jan. Monggo Pak Lurah mboten ngirangi raos kurmat menika pamundutan saking para panitia, Bapak Lurah kali Pak Mu sapa menglali aku malah melok-melok Mujair. Pak Mujadi kali Pak Lurah. Monggo katuran minggah wonten ing Sasana Budaya. Yuk. Woi.
Ayo Mas Tiar. Monggo Bapak Lurah. Monggo Bapak Lurah kali Pak Mujadi katuran minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Wah, langsung ya. Payah. Ayo sengaja. Konjaran nih karo Pak Dalang. Sampun ta? Ya. Wah, akeh men bonuse. Wong nggih. Wilujeng dalu Bapak Lurah. Sugeng dalu bujange. Kados pundi komentaripun warga masyarakat yang semene banyaknya? Komentar datang pundi. Buatan Mas Dalang to nggih. Nggih, Mas Dalang. Alhamdulillah. Sangat gayeng. Gayeng nggih. Nggih, dalange terase bagus ngoten niku. Nggih. Tapi sayangnya setunggal. Napa niku? Dereng pajen. Nggih. Terah kula umur 24 tahun nggih, selama 24 tahun terus anu Pak, kula nggih nguyuh tok. Oh. Terus kula nggih nguyuh tok. Nguyuhi maksudnya. Pripun Pak? Kados pundi wonten dawuh malih. Nggih, mugi-mugi masyarakat Depok remen tahun ngajeng saged ngerawuhaken Mas Akbar malih. Tung tak dong, yo, tepat ya. Tarik. Oh. Pun disekseni gamelan kula, Pak. Nah, dadi menawi tahun ngajeng kok mboten nimbali meneh nek celorot ijo tekan kula kula mboten tanggung jawab. Insyaallah. Celorot ijo wong mikul suket maksudnya. Nggih. Monggo ngersakaken nembang napa? Napa Bapak? Derek ngono terus keleng minggu. Bapak Lurah mawon. Wah, ngoten. Dono Swanten. Sing napa nika ning pasar kabutan iki lagu apa to iki? Sing Rondo Kempleng. wah, Rondo Kempleng. Rondo Kempleng. Sing kabutan terus diwangi niku lho. Rondo Kempleng ini kok. Kempleng napa kemplang? Kempleng, Oh, Pak. kempleng. Pesek. Kula golekne gandengan Pak nggih. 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 Pesek. Napane sing pesek? Lho niku napa-napane pesek Pak. Oh. Kula tingali niki. Heeh. Pripun? Nah niki nggih tese prawan ting-ting Pak. Salim, Mbak. Alhamdulillah. Sopane bocah iki jan tenan Pak. Perawan saestu, Mbak. Leres saestu napa jenengan cek? Statusé napa? Bener kacang wetan. Dicek lho. Rondo Kempleng ya Mbak Yusri Pesek. Iya. Mendampingi Bapak Lurah. Nggih. Lurah niku ngerti artine lurah? Napa? Ngeluh ning sirah mergo akeh becekan. Oh. Becekan. Kula rencangane nggih. Oh, nggih, Mbak. Ya, Mbak sinten niki wau? Mbak Sri. Mbak Sri. Sri pesek ngoten nggih. Nggih. Oh, nggih. Asli Nganjuk Pak niku. Kanjuke pundi? Bagar, Pak. Beger wetan. Nggih, kampir. Oh, kampir nggih.
Yo, coba kayak apa? Ronde Kempling, Mbak Sri Pesek bersama Bopo Lurah. J. Jateke, ya. Oke. Mbak Ayu badhe tindak pundi Badhe tindak mriki, Pak. dengaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur aku purun ngancani golek ngomong iki blonjo napa baju badi pindah Ampun gelo Mas sampeyan ampun kuciwa kula panyaran ditinggal aman-aman lunga blonjo ning pasar bae rawan rondo kanggoku ora pasti penting Tengah Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting Jasumalan senajan rasa dijak Oke. Depok bergoyang. asal biasa ayo Pak Mbak Ayu badhe tindak pundi Badhe tindak mriki lho Pak kemarin tindak wae ora numpak taksi larang Pak rono rene dhewean apa ora wedi larang duwe bojo ya Pak timbang nganggur kula turut ngancani Larasan Mas alias kebetulan belanjane kata rada kabotan yen urun Mas enggal-enggal rencangi takkan omah mangke kula lunga blonjo ning pasar bae Perawan rondo kanggoku paling pindah Ampun pilem Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar bae Perawan rondo kanggoku ora pati penting Neng Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting Jasumalan senajan rondo dijamin kempleng Oh, suwe
sirah. Luar biasa Bapak Lurah. Matur nuwun nggih, Pak. Kula duduk riyin. Matur nuwun nggih. Kemleng to, Pak? Pembelajaran Mas. Oh, pembelajaran kados pundi Bapak Lurah? Praman rondo rapati penting. Ora pati penting. Dal kanton jenengan pripun? Wah, nah iki lho, iki kok ya aku sing kenek neh lho Mas aku. Bapak sing dereng mate to niku. Nek kula kan pun to. Nggih, dereng nate Pripun, estu. pripun? Ngono kula 24 tahun dereng nate mengenal wanita niku dereng nate, Pak. Kula cedhak wong wedok ayu mawon keringet kula sak grontol-grontol kuwi. Tapi terus Mbak Prigil mau kok Nggih. sedaya masuk to. Oke, sedaya masuk. Nggih. Gitu bos jarana. Nggih. Ampun Pak, cok. Pak Lurah ya saged ta. Nggih, matur suwun. Matur nuwun Bapak Nggih. Lurah kali Bapak Mujadi. Luar biasa. Pak Lurah. Ki wis anu lho, ki meng tukang apa operator sound ku wis anu lho, wis ngecat, wis gawe status nyindir aku. Bar cah-cah njaluk gamelan tak turuti iki operator sound gede. Sok nyuwun mixer sing gede, Bos. Ya. Wis ta njaluk aku. Apa? Wis ta. Njaluk kon njaluk tok Mas De. Ya, ya, ayo kan diterusne ya, terusne. Ki meng ana pamundutan. Pak Sanidi Mbagor Wetan nyuwun gubuk asmara karo podang kuning. Iki aku njaluk anu wae. Mbak Penny karo Mbak sapa? Mbak Selgi ya. Selgi. Jumeneng bareng yuk. Spoti. Yo. Hey. Oke. Celeng. Ya. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Penny dan Mbak Selgi nggih. Selamat malam. Ayo. Milih berdua, ayo podang kuning apa gubuk asmara? Ayo. Gubuk asmara, Mas. Gubuk asmara. Langsung digarap cara sragenan ben ora kendu iramane. Ya. Ya, Yo, coba. Kaya ngapa? Dadekke yo bersama Mbak Selgi dan Mbak Penny. Coba kaya ngapa? Ya.
Yuk. Cedetan sajroning ati tak luntur saya marati yo Hey. Oke. Lewat aku kelingan lupa kae biyen tak keleren ning cedak kebak tulisan warna aman pada isi sayang Oke. Cerita wayang-wangi nganti jatuh cerita. Yuk, cintakne. Cedetan sajroning ati luntur saya Apik nek arep suwuk titenono. Musik karo gamelan do nget-ngetan. Apik. Mbak Denko karo Mbak Dwi yo jumeneng pisan. Heeh, jumeneng yo disisanke no. Sapa nek yo? Oke, Mbak Denko. Yo. Hey. Selamat malam Mbak Denko. Selamat malam. Wah, iki. Mbak Dwi, selamat malam. Nggih, malam Mas. Ya, iki beda karakter dadeke siji. Ya. Ya go penutup anu ya, podang kuning ya. Oke, Gua siap. harap sing wah ngono. Sing ngerok. Ngerok. Iya. Oh ya, anu, sisan Mbak Prigel bae. Mbak Prigel sisan. Ben sik. Oh ya wis, ya wis. Yo, podang kuning. Yuk, berdua bersama Mbak Denko dan Mbak Dwi coba kaya ngapa. Yuk. Hey. Oke.
wis ora krasa keluyuran anggoleki sing sayang mumpung miteran kon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi yo kawan ya kasawan metok menyimpan jangan tani bisa kota tuan sarwe ngoceh dewe ngalih tak suwun mbok aja ngecek putih kuning agawe pikirku komik seret ireng tak sawang tambah manis ipo bunga yen lakon nyanding sirati Anggudut hati kepranan Orang menjadikan saya putra Tak senani sepikat mulut Hatiku keduanya Yen si kodang andutut hati kepranan Orang menjadiku sansaya ndatra Tak senani sun pikat mulut pendo Gue penutup season Limbuan kembali lagi ke Mbak Prigel. Oh iya, kembali lagi ke Mbak Prigel. Limbuan ditutup dengan Mbak Prigel lagi. Oke, jumeneng malih Mbak. Oke, lagu penutup ya Mas Akbar. Penutup apa Mbak Prigel? Sing anu ke lo, sing bis kolo bis kontol baris. Halo.
Apa kuwi? Kuncung, Mas. Kuncung. Oh ya. Bis kolo bis kontol baris. Lah pas kontole kuwi engko bareng-bareng. Oh pas kuntule bareng-bareng. Nggih. Nah, mau bar nunuk saiki kuntul. Kuntul iki kan manuk-manuk kuntul. kan? Manuk kuntul, Iya. manuk kuntul. Nunuk. Yo. Sok mesti FYP wi nunuk. Ya. Ya, Coba Mas. kayak apa? Yuk. Astabrada. Andar mening musik. Anggar meneng musik. Terima kasih. Silianku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel korek sego jagung. Kosokan watu ning kali nyemplung ning kedung. Zaman dhisik durung usuk sabun. Andukku mung cukup anduk sarung. Dolananku motor cilik saka Lempung ya bareng-bareng ya. Ya. Bis kolo bis kontol baris. Rekasane saiki wis. Bis kolo bis kontol baris. Keendang wis. AM tanggal 15 padang singlang bulane bundaran kota. Soyan gede aku dikutang dadi dokter. Cak Simbo. Tanggal 15 padang singlang bulane bundaran kota. Bareng wis gede aku disuntik Pak Dokter. Yo bareng yo. Masyarakat Isawono iki cerita zaman semono padha jayanya monggo potongo iki cerita saka wong tuwa. Oke. Depok bergoyang. Dewok bergerak spesial untuk penonton setia di rumah. Betul. Konduor apa? Enggak. Konduor enggak. Hey. Kosokan watu ning kali nyemplung ning kedung. Zaman dhisik durung usuk Ero sabun. dibangun. Andukku mung cukup anduk sarung. Dolananku motor cilik saka Lempung. Yo. Bis kolo bis kontol baris. Rekasane saiki wis. Bis kolo bis kontol baris. Kekere keendang wis. Ayo. Oke. Asik. Tanggal 15 padang singlang bulane bunder. Soyan gede aku dikutang dadi dokter. Sing ngundang Simbo. Tanggal 15 padang singlang bulane bunder kota. Bareng wis gede aku disuntik Pak Dokter. Iya. Ono caraka Dokosawala iki cerita zaman semono padha jayanya monggo potongo iki cerita saka wong tuwa. Ono caraka Dokosawala iki cerita
kasih Mbak Prigel. Nggih, matur sembah nuwun Mas Akbar. Untuk dokumentasi Mbak, Piye, Mas? kita foto berdua, terus ada yang perwakilan satu dari AM, Oh, iya, terus iya, ada iya, yang perwakilan satu dari Astaga. Oh iya, boleh. Sesuk tak upload ya. Ayo sini siapa? Satu ae sapa? Yo sing macak iki no. Sing macak. Paipan. Sini Paipan. Ayo. Iya sih. Kene. Ora apa-apa. Anda mek foto ra kelong. Foto. Yo tak tambah selawe. Masa foto ae tambah. Ibra. Iya. Foto jaluk tambah. Ibra. Padha putih ya. Di foto. Adewe iki duduk nih sinuwun. Kene. Nah. Aku tampil Cak. Seneng weh. Anu Mas Heru di foto, diabadikan. Momen malam ini diabadikan. Ya. Mantane wedok sapa, Mas? Urung enek. Ya. Wah. Wah, akeh men. Ayo satu kali lagi ya. Gaya bebas. Muka mentok, Mas Her. Oke. Siap, wis. Wis kok tak jalukne DRU engko. Terima kasih ya Mas Akbar. Terima kasih juga atas Mbak Prigel. Kesempatannya untuk menghibur masyarakat Depok. Betul, Untuk kesempatannya dulur-dulur Anjarwani Musik tampil di sini bersama Asta Brata. Muga-muga ada kesempatan lain untuk tampil lagi ya Mas ya. Terima kasih Mas Akbar. Ketemu next time ya Mbak Prigel. Nggih, matur nuwun. Nak piye ya? Nutuk ning lakon Amarta binangun ya babat alas merentani ngono. Ya surak semprang bareng tumandang cawis sesaji ingkang sinuwun tak derekke Mas. Sigra tandang risang bayu siwi ore tumungkul manembah angler boyo kontap ing ngaglah wonten tengahing delanggung nenggih Dian Bratasena mestuti dawing pinisepuh kinarya liru utawi ijol negara Ngastina para Pandhawa den paringi wujud bumi merentani ingkang sinebat alas simbar maruta kinen hamba bati kinarya hambangun negara nalika samono Sang Haryasena wis cancut taliwonda sigra jumangkah marang alas simbar maruta ya bumi merentani Mbak Bati alas kinarya kamukten kadang-kadangira para Pandhawa sigra hamlumpat risang Bratasena
sak lumpatan sajong sayujana pitung pandreng doe. Andedel gayung gegono Ori sang Ramandaya Pahadyana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning marih ong madha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben hari Latalah iki ana satriya gagah prakosa godhek wok simbar jojo pating grantong sing dadi otot bebayune biyo mara gage ngakuwa sapa jenengmu cah bagus wah kowe takon karo aku iya aku takon karo kowe jenengku Bratasena pancen bener kowe ladalah kowe sedulurku dhewe di oh oh wah Anoman malumpat sampun praping witing naga sari mulat mangandhap katingal kosek nyanyi tenang apa pun kakang kok kipatake kamangka kowe bakal tak rangkul aku durung tau weruh kowe kowe ngaku dulur nyang aku selawase urip ora duweni dulur sing wujude kethek
anane aku ngucap kowe kuwi dulurku ana dasare Bratasena. Dasare apa? Pancen bener. Kowe kelawan aku kuwi dudu tunggal bapa biyung nanging sedulur tunggal bayu utawa sing diangkat minangka dadi putra siswane Bathara Bayu. Yen pancen kowe ngaku sedulur tunggal bayu, Mara Gage Kandha putra Bayu kuwi cacahe ana pira? Weh, lah dalah kowe ngetes kelawan aku, Di. Mara Gage Kandha. Ya. Sedulur tunggal Bayu kuwi cacahe ana 5. Sing sepisan ya kuwi Gunung Mainaka, kuwi wujude aldaka utawa gunung. Ingkang bisa lumaku utawa lumaksana. Ewadene sing angka 2 wujude Dityakala Jajagwerka. Kuwi wujude buta. Ewadene angka 3 ya kuwi Liman Situbanda. Kuwi wujude gajah. Ndungkap angka 4 ya kuwi Anoman Kethek Putih ya aku iki. Sing pungkasan ya kuwi kowe Yayi Bratasena. Kakang Anoman. Iya Yayi. Wah. Adikku. Kakang Anoman bektiku katur. Ya wis nak tampa kok sik. Saiki kowe wis tanggap yen to aku iki kakangmu. Mula aku bakal takon. Kowe arep menyang ngendi Yayi? Yayi Bratasena? Aku bakal itu muju ana alas Merentani ya alas Simbar Maruta. Alas Merentani ya alas Simbar Maruta. Pancen bener perlune. Aku arep goleke kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa. Papan sing wingit, papan sing gawat, papan sing angker arep tak babati. Arep tak nggo papan panggonan sing indah. Yayi, yen to Yayi ngerti mbok menawa alas Merentani kuwi papan sing wingit, papan sing gawat, kudune Yayi Bratasena luwih ngati-ati. Jalaran alas Simbar Maruta ki kena den arani jalma mara, jalma mati. Wong mara alas dadi pakane jim setan priprayangan, engklek-engklek balung ngatandak. Sing mapan ana alas kono. Mula manut kelawan pun Kakang aja mlebu alas Yodi. Apa meneh nganti mbabati alas Merentani. Wis kadung gembleng sing dadi niyate Bratasena. Wis gumolong apa sing dadi tekadku. Aku tetepi bakal mbabati alas Merentani. Karana aku wis entuk idi palilah saka kang duweni negara Ngastina. Lho, kowe nekat. Bratasena nekat. Yen kowe nekat tak bantu ya, Di. Mengko yen ana sing ganggu gawe anggone Yayi Bratasena mbabati alas, pun Kakang uga melu tumandang. Aku ora butuh bantuanmu. Bratasena pengin mangkat dhewe. Yen kowe bantu aku ora wurunga kowe nggendhong pamrih. Yen to mengko Pandhawa kasil bisa gedhekake negara. Kowe crita ning wong akeh aja to tak bantu Pandhawa ora bakal bisa mbangun negara. Aku ikhlas tanpa pamrih. Bratasena ora mbutuhke bantuane Anoman. Bantu ya, Di. Wah. Loh. Loh. Weh, lah dalah toblas. Atos kaya watu atimu Bratasena. Ning jenenge sedulur mono tega larane ora tega patine.
Aja kuwatir ya, Di. Tak jampangi lakumu Anoman bakal melu tumandang dina iki.